Ya nafsu la taqnati min zalatin azumat. He nafsuku, la taqnati ojo putus harapan sira. Min zalatin saking dosa-dosa, saking keplesete awak sehingga ndadekno untuk dosa. Azumat kang gedhe apa dosa. Innal kabaira sak temene dosa-dosa gedhe iku fil ghufrani ana ing sandinge pangapurane Allah Ta'ala. Innal kabaira sak temene dosa-dosa gedhe fil ghufrani ing dalem sandinge pangapurane Allah Ta'ala iku kalamami kaya dosa cilik. Jadi awake dhewe iku gak kenek putus asa. Ora oleh putus asa. Mergo bar nglakoni kesalahan, pomone bar nglakoni kemaksiatan, iku ora oleh putus asa. Rumangsa nak aku ora pantes mosok wong kaya aku melok ngaji. Mosok wong kaya aku ngene iki ya mlebu musala. Mosok wong kaya aku ngene iki yah ngono yah mene wis nglakoni dosa. Pantes to aku mlebu musala, pantes to aku mlebu masjid, pantes to aku salat, pantes to aku ngaji. Gak kena putus asa kaya ngono gak oleh. Mergo dosa gedhe, sak gedhe-gedhene dosa iku ana ning ngarsane Allah Ta'ala. Ana ing ngarsane Allah Ta'ala. Nak Gusti Allah iku wis paring pangapuran. Dosa iku kok dosa cilik. Awake dhewe bar nglakoni perkara maksiat gedhe. Pirang-pirang tahun nglakoni kemaksiatan, pirang-pirang tahun nglakoni perkara sing gak penak, gak pantes gampangane. Terus njaluk sepuro ning nggone Gusti Allah. Disepuro. Sak pira gedene dosane. Asal wong iku punya niat njaluk sepuro ning nggone Gusti Allah, punya niat tobat, sak gedhe-gedhene dosa iku kaya dosa cilik. Sak gedhe-gedhene dosa. Asal duduk dosa sing musyrik, ya. Duduk dosa sing kaya mati kendat dan sebagainya. Wis sak gedhe-gedhene dosa iku nek ana ning ngarsane Allah Ta'ala, ana ing ngarsane Allah Ta'ala, Gusti Allah iku Maha Ghafurur Rahim kok. Ghafurur Rahim. Nah, awakmu nangis jungkung njaluk sepuro ning Gusti Allah. Wis dosa nem lho, dosa nem sundul langit. Tetap disepuro karo Gusti Allah. Tetap disepuro Gusti Allah. Kok dosa cilik. Nek awake dhewe bener-bener tobat njaluk sepuro ning ngene Gusti Allah. Ora putus asa. Kadang kan ana wong ta, ayo Kang, ayo dijak ngaji, ayo Kang ngaji, Kang, ayo ngaji, Kang. Aku urung. Apa aku koyo aku niki yo pantes. Lho sing ngarani ora pantes iku sapa? Aku jaisin, aku dan sebagainya.
Lah isin iku isin karo sapa? Dadi gak kenek awake dhewe putus asa, rumangsa dadi menungsa sing paling elek iku gak kenek. Gak oleh. Dadi menungsa sing rumangsa dadi menungsa sing paling apik ya ora oleh. Lah sing bener sing piye awake dhewe iki nglakoni apik ya ngibadah sing sregep tapi ora rumangsa dadi menungsa sing paling apik. Iku sing bener. La'alla rahmata rabbi menawa mugi-mugi rahmate Gusti Allah, rahmate pangeran ingsun hina yaksimuha nalikane bagi sinten Allah ha ing pangeran takti iku tumeka ya rahmat ala hasabil isyan ing atase kira-kirane dosa fil kisami ing dalam pembagiane. Saya berharaplah ya Allah, muga-muga ya Allah nalikane panjenengan bagi rahmat, mugi-mugi kula nggih nderek kebagian rahmate panjenengan. Cocok kalian dosa sing nate kula lampahi. Seimbanglah kalih dosa sing kula lampahi ya Allah, mugi-mugi panjenengan nalikane bagi rahmat, mugi-mugi kula nggih kebagian Gusti sing kira-kira madani kalih dosaku, ngimbangi kalih dosaku Gusti. Mergo dosaku akeh Gusti, kula butuh rahmate panjenengan ya sing akeh. Lah dosa gedhe ku kudu entuk rahmat sing gedhe. Lah supaya awake dhewe iki entuk rahmat sing gedhe, awake ya nangkake tobat. Nangkake tobat. Nangkake sregep ibadah sing bener. Sing penting intinya ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kalamami. Sing penting sebesar apapun dosa kita yang pernah kita lakukan, sebesar apapun kemaksiatan yang pernah kita lakukan, jangan sampai kita itu mempunyai rasa putus asa. Aja sampai duwe rasa putus asa. Apa aku ya iso? Apa Gusti Allah ya gelem nyepuro aku? Aja sampai ngono. Asal ke gelem njaluk sepuro karo Gusti Allah, sak pira gedene dosanem tetep disepuro kalian Allah Taala.